Kalau pandemen wayang kulit klasik gagrag Ngayogyakarta, jangan sampai ketinggalan dan jangan lupa untuk like, komen, subscribe dan bagikan channel ini agar wayang kulit gagrag Ngayogyakarta tansah anjayeng bawon. Purwakaning tondo hargosro marwata siwi trisanggaling purana peksa nedha ngaturken carita mati Kedhek jaman purwa puniki sanadya amulang guru wong sumangga dene medhek palupi
pandita hakarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuhake ngerti lawan kangge kanggo Sri Krishna leng-lenging driya mangu-mangu wang mangun kang lagya hamangeni Wasana mugi rahayu kang pinayo Kalau kulit lekas kita linuting tungkat pemanggung mana rahayu anggono tanggolo kulo mana kutoro karman karono arapus Puspito wancalan semut ilah Bung ilahik awik namastu rawasidat awik namastu silat perintah jagat karuno siran tondo kawisisaning bisana sana sinamung langen nilopo estu maksir stantun lampahi budaya cinantur tutur katula tetelo tulat mrih lading paradya pinurusita ngupama pamening nustara karantya diantum ing jaman purwa pinisuda kang dinawadama pinardi tameng lelata mangke tekap wasanane gupita tandhiping pralambang patumpa-tumpa marma panggung panggeng
pangunggung Sang Murwenggata. Anggih pundhita kang kinarya purwakaning carita sak mangking kang kahibati dasa purma. Dasa siji dilindungi dasa 10 purwaraning kawiwitan surat jantung gumlaring jagat kathah titahing jawata ingkang kasungsunganing akasa sinangga marang pertiwi kapit samudra raya kagebenging nuhara kepadangan Sanghyang Surya kasunenan Sanghyang Candra lamunang upaya 1000 tan jagep sedasa 100 bisa mujudaken tiga kang kinarya purwakaning carita anenggih punika gelaring nagari Hastinapura ya saged sinebat negari Liman Benawi Kuru Janggala ya Gajah Hoya mila sinebat nagari Hastina awit dumunung wonten tepining Bengawan Swinugaga ingkang babar Prabu Hastimurti duenguni. Oh keparenging ndang widiwasa nagari Hastina mangku madyaning ringin kurung sakembaran kinarya bebuka murciteng kawi kalaweng jagat sinebat negari panjang kunjung pasir ukir gemah ripah kartotata tur raharja panjangaraning dawa pujung dhuwur lamun katraju sepinten dawaning praja sayekti nagari Hasina nagari kang luhur kawibawane jembar jajahane dhuwur kukuse jero tancepe padang obore kandel bepetenge turtotan pawicalan wadya balane pasir samudra wukir gunung tata rengganing praja mengkeraken isih ing samudra laya nyewaken wana ageng nengenaken karang padusunan ing apit-apit harga ageng saha alit saha ngayunake bandaran ageng Kelah tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinuku agemah saha ripah basa gemah kathah para kawula ingkang tumindak hati dagang dagang layar nang Kudarina Pantara Tridatan ora pedhote candrane kaya sela blakiti sela araning watu blakiti semut kaya semut kang mijil saking lengkahing sela handalidir datan ora pedhote tripah katandha sanggya para kawula ingkang mapan wonten nagari Hasina boten ngomongaken lebeting kitha senajan to jawing kitha bocah ing arga pepereke gunung Kamistara jejel riyel apit bebasan tumpang talang tumpang blandar tepung jukit adi tritis papan liar katemahana rupa awit saking gemaing praja karta katandha sanggya para kawula eca manahe nungkul dina sami olah tetanen olah wulu wedaling Siti Pategalan saha Siti Pasabinan sanggaring para kawula kang kepareng among Narakresna sami nindakaken sabdaning para pinisepuh ingkang sampun buntas kawruh bab pranata mangsa ora mekal anggenipun ndhawaken duka tanemtu datan wonten ingkang lepat petanganipun saking wektanya sanggya para kawula kang kepareng among Narakresna bebasan murah kang sarwa tinumbas pajeng kang sarwa sinati murah boga kalawan wastra sedaya kalih saking Durjana katebyan dening parang muka kang kinarya pratandha ingon-ingon Raja Kaya Raja Darbing para kawula alit ingkang mapan wonten karang pradesan Awarni Lembu Maesa Mendwayan Kambangan Kuda
lamun winawaglan ten bangunan Yilatri bali kandhangnya sewang datan wonten ingkang cinancangan Raharjo sang Gyapura kandhang sengana para mantri bupati nayakaning praja para wadya miwah para kawula boten wonten ingkang tumindak cecengelan cengkar rembak sak panunggalanipun sayek-sayek kupraya hangkat karyaning praja junjung derajate nusulan bangsa ora mekal kawistara handalidir nagari Hastina saking ageng perbawane sang nata Duracara sirna hajrih ilaleding Nalendra pinunggel semantren nagari ing Hastina lamun to ginunggunga sak latri datan ana pedhote sinten ingkang kepareng anggergani nagari Hastina panjenenganing Nalendra kinacek sak samening ratu terus to padhang tinggalne tepi kumarane tringa-tengong parang muka kasusra kelok kajara priya dasar Nalendra kanthi sukma kadang dewa boten-boten panjenenganing Nalendra sak ngrat jagat pramudita ingkang kasungsunganing akasa sinangga marang Pertiwi kapit samudra loya kagebunging ngoro kepadangan Sang Hyang Surya sinten dasa namanira dasa 10 nama aran Sri Ratu Narapati wis mestani jejuluk Den Punjene Den Kuncene Den Gedhongi ya iku jejuluk Prabu Druyudana ya Prabu Gendari Putra Dasrat Maja Putra ya Prabu Kurawa Indra ya Prabu Kurupati ya Prabu Joko Pitana ya Prabu Tri Pamangsah Nalendra ketemu Candra Candraning Ratu dadang asipat Jangga Kuntala Manik Janget Lega Pinusul Sari Nalendra kasinungan katigdayan ingkang linangkung kuciranipun Prabu Duryudana kesinungan kaprawiran ingkang linangkung boten srana memayu hayuning jagat kesinungan watak sumungah hangangah-angah kumedah angakahi jagat urip jagat unggul pribadi Nalendra ingkang boten manembah panguwasaning Hyang Widiwasa ingkang disembah Bathara Rudra ora mokal tumindak sepecak tembung seklimah bebasan gampil kagodha iblis laknat boten saged nampi piwucal luhur Prabu Duryudana mongko dumadya wonten ing jagat gumelar menika siji kudu tata loro kudu titi telu kudu titis papat kudu tatak tutuk minangka kunci gegayuhaning urip nanging yen Prabu Duryudana datan saged nampi piwucal luhur parandene perbawane dumugi siak siem Tanjung Pura ngawangun langit tabla suket kathah Nalendra manca ingkang nungkul datan sarana linawan Bandayuda ngaturaken pundhutaning Ratu Peni-peni Raja Peni guru bakal guru dadi sesutya miyang widuri lumados antara mangsa Sang Nata Prabu Duryudana rikala semanten lenggah dampar kencana linemek kasur babut pramedari sinebaran wangi-wangi hir mawar Gandawida pinaringan lisah jepat kasturi kongas gandanira mangambar dumugi panguraan Jawi sira kamanusaning Sang Nata panyaya Bathara Kuwera mangejawantah nujari sajuga ngawontenaken siniwakan agung sinten ingkang kepareng lenggah munggih ngarsa bebasan muga lir konjening Bantala anenggih bening parinalira warangka dalem nagari Hastina ingkang lenggah wonten kepatian Plasa Jenar Sang Rikyanapati Harya Sengkuni ya Harya Sumantri Gantalpati aja dupeh Patih Harya Sengkuni wis pupuk ampas jambul wanen buntas kawruh bab ubeng ingkring praja Patih Harya Sengkuni sumambung pungkur nujum nagari Hastina peparap
Pandhita Drona Yersi Kumbayana Bharatwaja putra Pandhita Gentur Tapane dadi guruning para Pandhawa lan para Kurawa. Pandhita Drona sumambung pungkur rai dalem sangata satriya bana keling Raden Jayadrata ya Raden Tirtanata. Raden Jayadrata sumambung pungkur kadang sentana andir wismananira kaya samudra tanpa tepi parandene rep sidhem permanem bebasan ron datane bah maruta datal lumampah ingkang kapiyarsa swaraning abdi dalem kriya gemblak gending miyang kemasan ingkang sami nambut karya Rina Pantralati pating careng klong pating careng klingirgan ya Mandaraga ingkang kinarya asri srening sasana rawuhnya Prabu Baladewa sigra den acarani lenggah jajar sangata Prabu Baladewa. Oh Sang Hyang Pratangga Pati wis panjenengakasa. Sang Nata Prabu Duryudana kepareng lenggah Sinewaka ginarebeg Sang Hyang dalem para bocah para gusti jaga paloro-loro tanggung ketanggung mungging kanan saha kiri banyak galang sawung galing Hardewalika lar badak Kendi Pratala kinebutan lare Mayura pusaka telu-telu tunggal tambur slumpret nimes golondaka gurnat gurondo mangambal-ambal song-song gilat kawis tara biar binarum jimegluk pungging samudra sejati alun banteng ngurmati sang nata saya ngangsek sanggaling para kadang sentana kanca dodok ayo kanca maju ayo kanca maju jalek-jalek celorot dur
Amarowo yanto Bumyo Samarowo yanto leng-leng ramyan ingkang sasongko wayah nyokang lagyosu maras marenggo-renggo rumeng puri rekyono sir mandoyo mandoyo sekar ring bawana jaladri kang kapitaning surya dening kiwangkara anjrah sumembur saking lira risa sekat Rinawendra
Sukmeng nolo sedya aspara dewa dewataning sukmeng nolo salira madibya dibya amuja harja harjaning bawa leng-leng katining kat awan sapa ning kang astina samantara tekeng tegal guruna larya yuwa kresna lagu sireng prasurama nyangkan wajanaka tu lur narada kapangya tegal luri milu karya sang bupati sang bupati jagat wasisaning Bathara Paman Harya Sengkuni mboya dadosken kejut manira wiji wonten putra pekenira Paman Harya Samiraharja sowan wonten negari Ngastina Paman Harya Sengkuni kula ana non dahat kasuwun dupinami sabdanipun sinuwun Prabu Mentah ingkang bapa kepatihan pangandika dalem Kanjeng sinuwun kula tampi asta kula kekalih kula pundi wonten mestaka lumebering pranaja dados norah daging kajiwanan kula yen to kepareng sinuwun mundhut priksa swanipun ingkang bapa kepatihan nampi pangestu dalem ingkang sinuwun kasembuh pengayemaning Hyang lulus raharja mboten manggih sambikala kepareng ingkang bapa nyaosken sembah pangabekti mugi kunjuk kula non sinuwun Gurawalan panampi kula kendela sami-sami Paman Harya kaprayogakna sawanipun wonten putra pekenira kula non ngestuaken dawuh lan kepareng sumene saking sawetawis kinarya mangayu bagya rawuhipun Koko Prabu Baladewa wonten nagari Ngastina Paman Harya Sengkuni aduh linepatna saking bendu kepareng lajeng angacarani rawuhipun Anggir Prabu Baladewa Anggir Prabu Duryudana Paman Harya nggih Koko Prabu Baladewa dereng dangu rawuh jingandika ingkang rayi ngaturaken pambagya panakrami saha ngaturaken puja sesanti jaya-jaya wijayanti rawuh wonten nagari Ngastina
Koko Prabu Baladewa kadang kula sepuh jagat wasisaning Bathara ya dewa sesembahanku dahat mangling gomurda dupinami sabdanipun Yai Prabu Mentah ingkang Raka Mandura pangandikanipun Yai kula tampi tangan kula kekalih kula petekaken wonten ing dada lumeket ing wardaya amawahana daya kasantosanipun ingkang Raka dene Yai Prabu Duryudana kepareng preksa praptanipun ingkang Raka wonten nagari ing Ngastina nampi pamujinipun Yai kasembuh pengayemaning Hyang Widi praptanipun ingkang Raka wonten nagari Ngastina boten manggih sambikala amung pudya pangestawanipun ingkang Raka sayogya katur wonten ngersa dalem Yai Prabu Duryudana kadang kula Yai Gurawalan panampi kula saged babar daya kasantosanipun ingkang rayi kaprayogakna lenggah Koko Prabu Baladewa nggih dhateng senika Pamban Darya Pamban Durna kula paring wedal sawetawis mangayu bagya rawuhipun Koko Prabu Baladewa wonten nagari Astina kula non ngestaken dawuh Anggir Prabu Baladewa linepatna saking kebendu Raharja ngger rawuh wonten nagari Ngastina nampi pangestinipun Paman Harya boten manggih sambikala syukur bejo sewu oh kandak bule kuduk manyar-manyar oleh nangka bosok dikopyok kari betone Anggir Prabu Baladewa ingkang bapa Sukalima boten badhe kantun Raharja rawuh wonten nagari Ngastina ngger pangestunipun Paman Pendhita Ndara mboten manggih sambikala. Oh syukur bejo sewu syukur. Koko Prabu ingkang rayi Mbana Keling semanten ugi nyaosken pangabekti kula kunjuk saha Raharja rawuh wonten nagari ing Ngastina Koko Prabu. Ya napa pamujine Dimas Jaya Drata Rana sambikala. Pangestuku tanpa lono Dimas kula pundi dadi simat Koko Prabu Baladewa kondur pangandika dalem Yayi rumaos padang trawangan cara tiyang lumampah ingkang rayi kelenggan menika sirajan to lumampah wanci panglong sampun kepapak obor sewu kula pitados Koko Prabu rawuh wonten nagari Ngastina saged dados cecolok anggen kula anandang oneng klayan Koko Prabu sepisan ingkang angka kalih petenging swasana Koko Prabu saged dados kalih damar pepeteng jagat kula Koko Prabu jagat dewa Bathara ya dewa sesembahanku kadang kula Yayi bawanipun ingkang Raka kelenggan menika sampun saged minangkani pamundhutipun Yai Prabu Duryudana rikala dinten kapengker ingkang Raka nampi sewanipun gandhek sakembaran ngaturaken awula bilih negari ing Ngastina kelenggan menika nuju Siniwakan Agung pramila Yayi saking kaduk tresna kula klayan Yai Prabu Duryudana negari Ngastina bebasan kula jangkah sepisan dadi bawanipun ingkang Raka rumaos dados tiyang sepuh ingkang Raka gadhahi pandugi menawi nagari Ngastina kinggan parang muka dumugi nagari Ngastina tata titi tentrem parandene Yai Prabu ngendika peteng jagatipun Yayi kepareng ingkang Raka sumedya nganglungken jangga nilingken asmara saged terwaca nampi sabdanipun Yai Prabu Duryudana ngrih kelenggan menika leng-leng ramyane ingkang driya
Riwan Condro katawengan sumu ing tias katu beritan limut kapiataning rujit Koko Prabu Baladewa kondur pangandika dalem yayi cara tiang cangkriman tentu Koko Prabu sampun saged batak iya adat ingkang sampun yayi lenggah siniwaka putus tinggil binata-rata menika namung kepengin budi sarana pejahipun Pandhawa ora ngaten linepatno saking bebendu Koko Prabu tumrap cangkriman Koko Prabu lepat anggenipun batak lho sebabipun dadosna kawuningan Koko Prabu kula aturi rawuh menika kula suwun berkah pangestu sepisan ingkang angka kalih angayomi ingkang rayi sak kadang kadyan para kadang Kurawa iya ndadosna kawuningan pramila Koko Prabu kula aturi rawuh menika kula aturi nekseni ingkang rayi kelegan menika rumas peteng awit panggunjingipun ingkang purunan yoga kula pun Daku Mara Sarja Kusuma ingkang kelegan menika kepengin palakrama Daku Mara kepengin palakrama inggih Koko Prabu Jagadéwa Bathara Yayi mumpung dereng kalampah kula aturi penggalih Daku Mara menika anggenipun kepengin palakrama kula aturi ngetang kaping pinten kemawon cobi kula aturi penggalih kaping pinten gagar wigar tanpa karya kelayan putrane paman Harya Sengkuni kemawon gagar wigar mongko Yayi yen to Daku Mara kepengin palakrama adatipun paribasan kodhok nguntalinge nanging kelenggan menika Daku Mara yen boten saged kalampah dhaup kalian putri pilalu tekeng lalis Koko Prabu lajeng kula yen priksa wanodya ingkang kepengin dipun dhaup kaliyan Daku Mara boten sanes Kijai namung putri saking Madukara putranipun Diwajanaka ingkang sesilih Janakawati menika ingkang dados lenging atinipun ingkang putra purunan Daku Mara yen boten saged kalampah dhaup pilalu kesasaban Bantala yoga kula pun Daku Mara Jagadéwa Bathara Yayi ingkang raga wonten nagaring Astina menika jejering pengayom jejering tiyang sepuh ewa semanten nagaring Astina menika wonten ujungipun boten sanes kejawi namung paman Pendhita Durna ingkang raga nderek sedyanipun paman Pendhita Durna nanging miturut pawasanipun ingkang raga kabar ingkang sampun kula tampi ingkang dipun betombok bakul paman Sinambiwara Janakawati menika sampun dipun badhe dipun dhaupaken kelayan putra Jodipati
Putranipun Yayi Werkudara menapa mangke saged kalampah. Oh Yayi, mumpung dereng kebacut, mumpung dereng kalampah lelampan menika, cobi to kula aturi menggalih. Sarja Kusuma menika kaping pinten anggenipun badhe dawuh layan pergiwa nggih gagar wigar, pergiwati nggih gagal. Anakipun gareng kemawon gagal niku nek Sarja Kusuma. Lah kok badhe ngajab putra Madukara. Inggih, kula badhe nyuwun wawasanipun Paman Durna. Kula semanggaken. Paman Durna. Oh, gandhek bleguduk. Wonten dawuh, Nger. Wawasan dika kados pundi Paman Durna? Oh, gandhek bleguduk manyar-manyar. Tujune negara Ngastina niku enten Durna. Tujune Ngastina niku enten Durna, Nger. Ger umpama mboten wonten Durna sing dadi napa negara Ngastina niki? Dawuhipun Dakumara kepengin dawuh putri Madukara tumrap Pendhita Durna. Gampil. Paman Pendhita Durna saged tanggel lelampan menika. Kula tanggel kelampahipun Dakumara putu kula kaliyan Janakawati. Kakang Durna, kula diarya panjenengan menika pendhita lho. Pendhita Ratu Gung Binetara yen matur aja ming waton ning nganggo wewaton. Panjenengan menika dadi rombongan Ngastina niku sing usul-usulke kula lho riyen. Nek nganti gawe wirang kula ora trima. Nek panjenengan menika arep gawe wirange Sengkuni kula cutat saking negari Ngastina badhe nderek rombongan pundi. Cobi kula tak takon. Rombongan kono-kono demoh karo sampeyan kok. Panjenengan arep reka-reka. Oh, sampeyan arep dereng ngerti kalih karep kula. Kula matur menika nganggo dasar ora ming waton. Dasaripun menapa? Kula nentukaken putu kula Dakumara menika kelakon dawuh kali Janakawati niku dasar kula. Janakawati niku anake Janaka. Janaka niku anak murid kula. Anak kula murid sing kula tresnani. Janaka niku sak jagat ora ana sing bisa timbang. Titise jemparing bab napa niku wulangan kula. Duwe ali-ali ampuh jenenge ali-ali ampal niku nek mboten kula sing ngreka daya mboten kelakon. Yen to Janaka menika kuwi Janakawati badhe kula dhatken ngelmune kula jaluk kabeh. Mesti gigrek Janaka tentu dipun nulungaken Janakawati didhawuhke kalih Dakumara. Oh nggih syukur. Kula saged nentokaken bilih menika saged kalampah. Saged. Duh kula selak mesake putu kula. Rina wengi ngalor ngidul. Oh, ora tau kelakon anggar cedak putri, gila putrine. Anggar cedak putrine gila. Oh, mula gawe nek ngisik-isik kipo wae niku mergo gila nek dicedhaki Dakumara nika. Oh, kula nggih selak mesake nika. Oh, ganti rambute gimyak. Mergo niku gandrung kalih Janakawati nika. Paman Harya Sengguni kula ngir lajeng cara tiyang lumampah kados pundi. Gandeng ingkang badhe tanggel jawab menika menapa Kakang Durna bab menika dipun sumanggaken Kakang Pendhita Durna ngeten kemawon. Mekaten Paman Harya Sengguni. Nggih. Koko Prabu Baladewa, kula Yayi yen mekaten kula nyuwun Koko Prabu ngayomi lajeng Koko Prabu saged ngawuningani bidalipun yoga kula Dakumara saha pengombyongipun
wonten nagari Ngamarta tlatah Madukara Paman Pendhita Durna. Kula ngger kados pundi? Saderengipun putu kula irit wonten Madukara. Kula badhe kepengin binagih kalih putu kula, badhe kula tanting tenan. Pun mantep napa mboten? Jawab kalih Janakawati. Pancen upama Dakumara niku gandrung kalih Janakawati niku pancen mboten kleru. Dasare Janakawati julog-grog. Monggo ya. Wah, kula ngerti dhewe ya sauran-urane anak Janaka. Anak Janaka ki mesti wah kula dhewe. Kula niku arep wong tuwa kira ngerti Janakawati ya trenyuh kok kula niku. Oh, kaya Dakumara kok ya pinter kowe milih Janakawati. Koko Prabu. Kula Yayi lajeng kados pundi? Waduh, pinarak jeung Mangya Suka Paman Pendhita Durna kepengin pinanggih klayan turunan kula Dakumara kula semanggaken. Ana pandhita karya wangsit pindha kembang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone kalawan kaliyeng kangkon isine wuluh wong tambining bocah manuk mabur ulu ing ngungkuli langit Koko Prabu Baladewa kula Yai pinarak jeung Mangya Suka kelegan menika kula badhe pinanggih klayan yoga kula pun Dakumara inggih kula semanggaken Paman Durna monggo lajeng pinanggih klayan yoga kula Dakumara. Oh inggih Nger, monggo kula dherekaken. Oh nek mboten kula pethukke dhewe Dakumara niku malah saya mesake. Maka anggere kula saged pinanggih kalih Daka menapa Dakumara. Dakumara niku gandrung-gandrung kalih Janakawati. Oh nek mboten kula umi-umi mesake mangke putu kula Dakumara. Monggo kula dherekaken Nger. Dimas Jayadrata budalno Kang Marasawan kelenggan iki ingsun sumedya kundrang datun dateng sendika. Oh titip prasadhanira Sang Nata Prabu Duryudana ngrenggani sabda Pandhita Ratu. Sabda pangandikan Pandhita Temben Ratu gedhe pangwasaning kang kinarya pratandha. Nalendra ngendika sakwanda rata tiyang sak negari yen Pandhita datan walawali Pandhawa Kresna tumaming patra Seta datan luwebek. Kondra kedaton Sang Nata garbek sangya ora pidalem. Para bocah para Gusti Jaka paloro-loro patinggal gareng-garing busana sigra biak ngarsa tutup samir jelek saking dampar kaya temanten binayagari.